pasunung paduka menika niti palwaga ngantos kerep wonten madyaning samudra Lutira kang mangwang kekono bangsa mirah Eswani nuwun bareng pangandika yen kowe menggak karo pon kakang si adi luput jalaran sing jenenge wong wedok duwe garwa prajurit pancen kudu kaya mengkono bisa milah-milah antarane katresnanan kewajiban tresnane pun kakang kawan si adi ora bisa pisah arep tekan alam kaswargan tresnaku karo si adi tetep ora bisa pisah nanging yen eling karo kewajiban dari mbok yo si adi kuwi ngerti sing jenenge prajurit upama gugur ana peperangan matine kelebu mati utama perangane mati ana telung perkara siji mati utama loro pati madya kaping telu pati nista prajurit durung kepilirane ana meneh kula lumampah ana tanah suci yen temekane pati kuwi yo klebu pati utama biyung nglairake bayi biyunge mati bayine lair kuwi yo klebu mati utama tapi bidonge mati madya jalaran priyang banjur kenging mati mati nista mati keli mati kendhat mati obong kudune si adi ki seneng duwe garwa sifat prajurit mulane aja ngalang-alange karo pun kakang dene iki cawisna tirta pitung jembangan kanggo srana siram jamas ayu yayi terus ngaten iki kados murti maring ora mundurake kesutan padha Kacarita garwanipun Degya Kumbakarna nggih Dewi Keswanti katemben nyumpena wonten madyaning impen yen to Degya Kumbakarna niti palwaga dhuwur wonten ing madyaning samudra pramila angkong kalih to anggar bendera swasumbelan dayane garwa sigaraning nyawa katresnan yo gantelane ati jange Sang Kumbakarna satemah masyarakat dhateng kurbane kang kaosa jagat sigra kacecawis wujudipun tirta pitung jembangan cacahipun winawaran hermarwar dalah sinekaran wujuding sekar setaman sasampunipun Sang Kumbakarna siram jamas sigra ganti busana elo ing kahanan boten ngangge busana Senopati ingkang cara lumrah kekubut lawon putih yen lumampah Sang Kumbakarna Tanyaya layon kang lumampah aku pamit yayi
seksa rapa kagiri-giri kang nyolera praboto abang kaulat gareng. Terima kasih yang sudah bergabung. Terima kasih Sandi. Manguing mung swamin lawan tangga aja pangling karo aku. Aku Gusti wing panglebur bangsa. Jan manglingi bangsa. Mereka niku aja maju orang niku ya gendong jempari. Nyekel gaman. Gawa bedil. Gawa tameng. Lah panjenengan sing kaya wong arep sembahyang. Nganggo kethu putih. Klambine putih. Sorbane putih. Sing si kaya ngarep ngibadah. Toko sing jenenge wong arep maju perang kuwi nek ora mateni ya dipateni. Yen ora kalah yo menang. Limbungan. Upama aku kepeksa gugur nang peperangan, aku suci lailan batine ora mbebelo kawan Kakang Rawana. Nanging aku arep ngurung kepi marang bumi kelahiranku go. Dewen aku aja kecepretan karo anggara murkane Prabu Dasamuka nganggo sandangan bukti. Oh, dadi panjenengan golek nganggo sandangan putih niku anu lambang. Iya. Lambang ora melu-melu karo murkane kakane. Ora melu karo murkane Dasamuka. Lahir batin mung arep guru kebi negaraku. Kacar itu dikyo Kumbakarna kaya wong mintoni bebasan. Sampun kekubur lawon putih. Ana manuk gagak nyambri kuping. Nyamber kaliyan grananipun. Lengen kekalih Kang Sarta wendi sira dikyo Kumbakarna. Ana manuk nyambri irung gogok, ora totong manuk gogok ya to. Manane gagak kuwi manuk ireng lho. Cara nggonku anggere ana gagak mau yen arep-arep wong mati. Gedhe ora totong mrinding iki temen kala piye. Nyamber lenganku nyamber kalawan tubuhku iki perlambang apa-apa. Pokoke perlambang apik niku mawon. Cara kula niku mesti padu maju nang peperangan, wani aja wedi-wedi.